para Sutresno Pamriksa budaya ingkang minulya. Sugeng dalu sugeng pemanggihan malih kaliyan Suraraga Ageng. Seni Maestro Pido Budaya. Bilih wonten ing dalu menika kepareng caos patripur dumateng para pamriksa Sutresno budaya ingkang minulya. Pramila sugeng dalu sugeng amriksani ngantos paripurnanipun pagiyan pagelaran wonten ing dalu menika. Nuwun. Kula saking nukrit Oi! Oi! Kurir ragange
lakon iki pikantuk berkahe Gusti. Menika rasaksani Maestro Krida Budaya.
Para Sutrisno pamriksa budaya ingkang pinulya. Menika rasaksanipun Maestro Krida Budaya. Mila menika dados perkoncoanipun menawi mriksani monggo mriksani ingkang leres ingkang saestu ingkang damel damel lan damel rukun. Sebab rasaksane Maestro Krida Budaya bilih nyontokaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ingkang sowan. Nggih kula niki pepundhene tuwa-tuanggane Maestro Krida Budaya. Ingkang dipun asuh anak kula Yudi Krama Dimeja. Muga-muga ndang tuwa. Siswa-siswaku kabeh lek ya padha sehat, padha slamet to. Iki diundang mbahmu Narta Kruwet Sepanggan Kidul ki supaya kon ngibur warga masyarakat lan khususnya para-para ingkang sami kepareng rawuh kanggo ngregengake suasana kanggo mangayu bagya anggone Menteri Desa. Sebab wis suwe ora padha petuk yen dianake kaya mangkene iki iso padha kumpul meneh ya nggih.
preksa budaya ingkang minulya ingkang sampun kepareng tresani damel tentrem damel remening batos nggih. Namung wonten setunggal kalih ingkang remen mendem-mendeman menika lak tundhonipun bakal rugi cilaka. Sebab nek mendem niku rusak raga, cepet mati.